Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Dedeng panjenipun para pinisepuh pepundhen ingkang satuhu kinabekten, dedeng pangarsaning projo satriyaning negari minangka pendamping ing para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan, para alim, para ulama, para kiai ingkang kita dereki sedaya fatwa-fatwanipun minangka penuntun kiblating panembah ingkang kita takzimi. Sedaya jamaah ingkang boten saged kula sebat setunggal boko setunggal, ingkang rawuh dalu punika rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dangu sangat boten silaturahmi wonten masjid At-Taqwa mriki. Saat menika sampun lumampah biasa malih. Sedaya sami sehat Bapak Ibu. Sing kita suwun sehat lahir, sehat batin, sehat ekonomi. Nek kon milih awake sehat ran didit karo duwe duit, ning awake lara-lara milih endi Bu? Pilihane ana loro. Awake sehat ning ran didit duwe duit, awake lara-lara pilih pundi Pak? Kowe piantun pendulan ki ngeyel. Wong ora ana pilihane kok sing dipilih. Ya nek jenengan kula mesti ya nek iso sehat tur duwe. Nek sehat lahir ya mestine sing kita suwun sehat batine. Niki wonten mboten sing atine lara? Ketoke ora ana. Ketoke ning jane jenengan saged mriksani dalu niki sing atine lara sapa? Iso ditengeri sing lara atine ya kuwi sing wayahe ngrungokke omong dhewe. Sing kudune ngrungokke isih dolanan. Sing tersinggung HP-ne terus dilirek di. Alhamdulillah jenengan kula niki pun lumebet wulan Sa'ban. Wulan latihan pun dosami latihan dereng, latihan poso pun dosami latihan poso sunah. Pun do latihan salat ping 11. Oh. Dek, wis tangi bengi? Belum. Wis latihan sholat tahajud? Belum. Nek bengi tangi mboten? Lele tangi ki sholat napa pipis? Subhanallah. Lare-lare ini rungono sing ngantuk. Kulo ngaji ngisi song-song Ramadan ki paling cepet mriki. Nggih kula gak teko langsung kan ngisi ini. Padahal panitiane mardi kok kan ngunjuk riyen engko sik aku ngoten. Engko nek wis kira-kira ngelak ngoten tak diteri tenan kok nggih. Alhamdulillah. Aduh ngantuk to Le?
Lah nek ngantuk tak wae resep, engko nek ngantuk nyawang kula. Nggih. Kula kan isih termasuk makhluk paling apik dibanding sing nang gembira. Loko jenengan pun tahu ngerti munyuk? Munyuk ki nek kalih Pak Zuli bagus ndi? Oh. Ana sing jawab bagus munyuk ngono iki. Nek kula kalih munyuk bagus munyuk rapopo ngerti yo bapakmu koncoku. Ya Allah. Terselekas setengah wolu iki gek rampunge niki makke jam pinten? Oh. Kok setengah wolu napa setengah songo niki? Setengah songo jam pinten? Jam 5 esok. Kuat? Ya terus no aku tak mulai. Rajab sampun berlalu niki Sakban. Wala onten tuntunan, onten contoh doa rikala Rajab kala wingi. Dosami apal mboten lindungo. Allahumma barik lana fi. Kuwi nek donga arep dahar. Waduh. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ka Allahumma barik lana fi marzaqtana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana waghfir lana dhunubana. Ayo, tiga. Allahumma barik lana. Wasabana wambaligana Ramadhana waghfir lana dunubana. Bisan malih yo. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana waghfir lana dunubana. Ya Allah, berkailah kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan pertemukan ya Allah di bulan Ramadan 1400 Hijriah. Quran juga bisa sebagai asyifa, obat Pak. Nyun sewu Bu. Obati Quran ki salah satu nenek bapak nesu wacakno Quran mari. Begitu bapak weng langsung maca Yasin ngoten niku. Mari. Loro untu maca Quran ya mari. Nek ora mari protes kalih kula. Tenan syarat isi jiwai. Aja leren le maca nek untune rung mari. Ora Quran kok bendina ming disimpen rapi engko dibuka meneh ming nek Ramadan acak-acakan engko rampung Ramadan rapi meneh ra tau krungu Quran diwaca krungu-krungu ya ming nek ana seripah mriki ya padha nggih masjid sepi nek bar Ramadan nek Ramadan kan ana sing darusan nggih ta ning bar Ramadan sepi meneh krungu Quran diwaca ming nek ana seripah nggih kula kendulan kan sedulur. Podo. Jadi ibu bapak, Quran harus kita baca untuk menjaga kualitas iman kita. Dan yang ketiga adalah zikir.
Maka untuk menghadapi Ramadan besok, kita harus meningkatkan kualitas keimanan kita. Maka di bulan Sya'ban ini, kita harus menyiapkan diri, baik secara kesehatan fisik, jaga kesehatan, hati juga harus kita bersihkan. Maka di bulan Sya'ban ibarat petani matun ngeresi'i. Sebuah hadis yang diriwayatkan Ibnu Majah yang artinya bahwa di pertengahan bulan Sya'ban ini Allah turun ke langit yang paling bawah, monitor langsung kepada makhluknya, dan diangkatlah amal hamba-hamba yang soleh tersebut. Maka Rasulullah berkeinginan pada waktu diangkat amalnya oleh Allah pas menjalankan puasa. Maka di bulan Sya'ban Rasulullah paling banyak melakukan puasa sunnah. Jenengan kalau ini penlatihan sampai saat ini puasanya bu? Ora latihan rapopo, sing penting Ramadan siap. Masalahnya kalau ada armoni latihan poso, kalau ya urung tahu poso. Maaf, tahu. Paling tidak Senin. Tapi Rasulullah paling banyak salat sunnah. Kok salat sunnah? Puasa sunnah itu di bulan Sya'ban. Yang ternyata itu apa keinginannya? Untuk membersihkan hati. Maka di hadis tersebut, di akhirnya, illa kecuali musyrik, kecuali orang-orang yang musyrik dan orang yang bermusuhan. Saya ulangi Bapak Ibu, Allah tidak akan memberikan maaf kepada orang yang berbuat musyrik dan orang yang bermusuhan. Mula niki nyun sewu gandeng ngarep Ramadan, nek amal jenengan kula ketompo, niku loro niku mang ilangi. Lho jan sewu. Wulan Sya'ban niku ora wonten tradisi to, Bu. Napa? Nyadran. Napa malih? Padusan. Nyapa malih? Teng mriki namung kalih niku, nyadran kalih padusan. Maaf. Nyadran utawa ziarah kubur itu secara syariat boleh. Sing ra itu nong kuburan ki njaluk-njaluk. Nong kuburan ki itu ming dungaki. Maaf. Kula wingi diundang satu jamaah niku dalam acara pengajian akbar nyadran. Ya Allah. Pengguriku terpapar sak deretan meja ki ana ingkunge kabeh. Kuwat tenan ingkunge niku. Kula maca nek mung 10 punjul. Ingkung sing diingkung niku ora pitik to nggih, Pak nggih. Pitik jago kudune ora babon. Masalah pitik jago ki wangun diingkung, mergane diilangi watak-watak sing ana ning jago. Jago ki napa watake nomor 1? Nek esuk niko kluruk, niku bar kluruk terus neplek dodo sombong. Mula nek menungso kok ya sombong, kuwi wajib di ingkong. Nomor loro, pitik jago niku orang ngerti kuwi mbokne po anake sing penting wedok slantap. Nek ana ya menungso kok ya ngono kuwi ya tetep kudu di ingkung. Nomor 3, jago ki berani berbuat tidak mau tanggung jawab. Niku jago. Mula nek menungso kok berbuat tidak mau tanggung jawab ya kudu di ingkung. Terutama sing nom-nom hati-hati. Kulor tien ke zaman nom niku sok ngrungokke radio Yunisi, niku berpesan kepada kaula muda, hai kaula muda, selalu ingatlah nomor telepon setan. Ngoten niku. Nomor telepon setan niku 215910. Halo le, catet.
Nomor telepon setan niku 215910. Ternyata itu punya makna, Ibu. Punya makna. 21, dua orang yang ingin bersatu tidak melalui prosedur geblet antara laki-laki dan wanita yang muda. Nek tuwa ya kebangetan. Yang muda itu nanti akan merasakan nikmat ibaratnya hanya 5 menit. Susah nek wis umur 9 bulan 10 hari. Ngelahir ke bayi bingung goleki bapakne sapa. Ah nek terjadi kayak gitu. Sing disalahke sapa? Sing kakung, sing putri apa wong tuane? Apa kabeh? Kabeh. Ning dominasi biasanya itu wanita yang tidak senang menutup aurat. Laki-laki itu kalau lihat di TV sering pakai jas. Tapi kalau wanita malah justru melihatkan jasnya. Ya Allah. Wanita itu dari ujung rambut sampai ujung kaki menarik. Ibarat kaki tretepen wih menarik kok. Mula hati-hati. Sing nom-nom niku. Laki-laki itu kan senangnya diawali dengan kata me. Nek wanita senangnya diawali dengan kata di. Mula nek laki-laki senang merayu, wanita senang dirayu. Wah, jen. Nek ngerayu lagu-lagu jan keluayuan gombal metu niku jan jelek kok. Lautan api akan kudaki. Gunung yang tinggi akan ku. Wih. Kualik. Lautan api akan kuseberangi, gunung yang tinggi akan ku. Sampai aku berani cintanya sama kamu yang. Sampai berani ditubruk sepur mandek. Ndobros. Sepur mandek ya rasida nubruk. Nek skenarioan kayak gitu klepek-klepek. Mulanya kaya kucing kan kok nek nyeluki meong niku iki jane mreneong ngoten niku. Meong mreneong ngoten niku. Bar moro langsung kucinge gereng. Sing persis iki sing ngelokke apa sing ngom? Basan ngono kok terus gari-gari kok basan wis gureng ngono kuwi langsung kok ra mau-mau. Hati-hati. Makanya Mbak tutupi. Saya juga bingung kadang-kadang melihat wanita cantik juk bonceng cowok jilbaban, tapi jilbabe cilik, klambine cupet. Kula ndo mak montor nang burine weruh ngarepe geger midun ketok, kula ya bingung. Nek tak deleng kok maksiat. Nek ra dideleng kok. Bing, ora kok mubater bingung kula niki. Pandangan pertama kan nikmat, mulai begitu weruh langsung alhamdulillah. Ning ngerti bar kuwi terus maksiat. Ning kaya numpak motor arep rumerem. Anu bro. Kula arep nyelip, kula berusaha nyelip ning ra iso-iso masalah kono banter. Lah aku nang mburine le dikir piye tutuke, tutuke. Hati-hati, mulai ditutup. Orang yang sing nom, sing sepo-sepo ya ditutup. Kuwi aurat bu. Orang kok jawab, sing gelem rendek ya sapa? Orang ngono. Kulo tahu lho pak, nyon sewu wudhu ke arendungo. Ngarep kuki nguculi rukuh. Wah ya Allah, ranggu klambi. Ketok kocong moton ini. Ya Allah, sayangnya mingis wong tua. Lho kaya ngono kuki ya aurat. Arep apa kedaluwarsa. Tutupi ya Allah. Ibarat jambu air
nek dikemasi, diwadahi sing menarik, didol regane larang katimbang sing padha-padha jambu aire, ning ora dikemasi ming diler we ana lalere. Kira-kira niku regane larang sing diler napa sing dikemasi, Bu? Hah? Ibu malah larang sing diler ngoten no. Ya larang sing dikemasi no. Wong sing diler iki dirubung laler barang kok. Ditumuk wong akeh ra sida dituku. Mula nyen sewu, nek duwe putra kok putri, sing dirapeti karo sing diler niku larang endi? Subhanallah. Kok subhanallah lho astagfirullah. Mula hati-hati, seorang yang beriman harus punya rasa malu.